siaga tumandang karya sampun siaga napa dereng sampun dadeke yo dadi yo soreng anggonmu gegladen ana ing papan kene aja gawe atiku gelo nanging soreng rono soreng pati ana ing palagan kene nuwun kawula nuwun nggih dumateng para kadang sutrisna budaya menawon ing kanthi kalodhangan dalu punika AMP nyewanaken tarian kaprajuritan soreng jan madhok anggambaraken wonten ing Jipang Panolan Haryo penangsang kaasta dening Raka Mas Wajik Prasetyo Ronggo Mentaun kaasta dening Raka Adik Yulianto Kewo Pati kaasta dening kanca-kanca KMB sugeng ngamirsani ngantos dumugining paripurnaning dalu punika. sinuwun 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 Prajurit non sinuwun kene padha maju kene lho kene ora krasa tenan iki para ajudan kakek tenan iki sinuwun Ayo. Don sinuwun. yo
Sinuwun. Ayo, aja slokok kabeh. Oh, hoi, yo, yo, yo. Wis lega urung Sinuwun. Gustimu kae. Kene kan supaya ngadep kene, ayo. Ayo. Banget ing panarimaku ing wektu dina iki iso bareng marang jeneng selirat. Lega rasaning atiku yen para siswa prajurit-prajurit. Soreng Rono, Soreng Pati. Nggih, Sinuwun. Maju kene petang. Prapning tanah Jawa. Teliti tenan para prajurit-prajurit ana ing palagan kene. Titeni kabeh aja nganti kesisal ana ing kene.
Praga. Ton. Iji pripun Ndara. Iji. Wonten dawuh, wonten dawuh. Jeneng sira ana pira cacahe Oh. prajurit ana ing Jipang Panolan. Oh, nggih, kula itunge wau. Mulai wektu dina iki ora enggal maju. Iji. Kene wakate dewa to. Iki cetok mau eneng 312. Yo, cetok neh. Siji, loro, telu, ji, ro, pak, malam itu walu sampai 10, pas malam udah 70, 90, 90, 130, sama swidak, rolas, itu likur. Napira? Ayo. 160, rolas, itu likur. Nah, kamu itu lah. Suruh hitung-hitung kok ya kamu tuh gak bisa itu lah. Mau pira, mau Ya. aja hati kleru lho di sini. Napira Mbak? Cacahe Mbak? Aja. Ya, ora cetha kowe iki jancah ra cetha. Kalau diaturke Jeng Dipati. Punika Jeng Dipati punika kula hitung. Sing sak sisihipun kula hitung. Gitu. Sisa kene anake 253 pundhul seringgit. Piro? 250 pundhul seringgit. Wah, kok jajal sebelah kowe. Jajah kurang ajar kiring aku iki. Ora keguyonan. Punika kula aturaken, pun kula aturaken. Ana pira cacahe? Parat. Aduh, kok malah didugak niku. Aduh, lah. Malah yang nggon nganu isor kene nggon gandul-gandul sing tenan. Aduh. Lara mules Jeng Dipati saged mules. Lah itu duka di sebelah apa ini? Pripun Jeng Dipati panjenengane tak piyambak? Yuk. Isih padha pepaanggen. Oji.
Tangguh tahun ngadep ampun gedaget jeng dipati menika bocah plekate kang supaya ngadep ana ing ngarsaku kene makate rene dine duit rene hadiah dine hadiah ya Mbak ya di balik gustimu kan nyepake uga rape kanggo gegladi para soreng-soreng ayo cepakake uga rape kanggo gegladine bocah soreng-soreng ije sedekah
dina iki. Jeneng sira padha paseban ana ing ngarsaku. Anggonmu kegladi olah reganing gegaman. Ing sawanci-wanci jeneng ingsun nimbali jeneng sira ora bakal suwani. Loh. Para pamirsa Sutresna Budaya. Semanten lan mekaten megah pagelaran wonten ing dalu menika. Ing mbak bilih Arga Budaya. Anginipun caos panglipur tansah kathah kekirangan saha kalepatan. Mawantu-wantu nyuwun lumuting sih samudra pangejaba ingkang agung. Nuwun kawula nuwun. Demikian perjumpaan kita di kesempatan kali ini bersama segenap rekan-rekan dari AMB. Kita persembahkan kali ini satu nomor cantik dan juga persembahan all artis bersama Klasika Musik Production. Terima kasih untuk Kusuma Arsenio dan juga konco-konco yang hadir di kesempatan kali ini. Bersama Klasika, satu persembahan bagi panjenengan semuanya sebagai tempat penutup bagi panjenengan semuanya bersama Klasika Musik Production. Dan juga kami aturkan banyak terima kasih untuk segenap warga Argosari yang kali ini satu sinergi dan juga kebersamaan dari sore hingga malam hari ini. Tentunya motor thank you untuk sahabat-sahabatku semuanya dari kanal YouTube, dari kepolisian Polsek Koramil dan juga segenap anggota Linmas. Kali ini dalam satu persembahan halal bihalal segenap warga Argosari. Sampai jumpa di lain kesempatan all artis bersama Klasika Musik Production.